Bismillahirrahmanirrahim. La hadratil mu'allif hadzal kitab wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faqatuka laka dzatiyatun wa wurutul asbabi mudhakkiratun laka bima khafiya 'alaika minha wal faqatu adz-dzatiyatu la tarfa'uha al-'awaridhu. Faqatuka utawi fakire sira utawa butahe sira laka marang sira zatiyatun iku bangsa zat wa wurudul asbabi utawi tekane pira-pira sebab mudzakkiratun iku pira-pira perkara kang ngelingake laka marang sira bima kelawan barang khafiyah kang samar apa ma'ale kaya atas sira minha hale tetep sangking faqah. Tetes faqah niku napa wal faqatu az-zatiyatu utawi fakir kang bangsa zatiyah la tarfa'uha iku ora bisa diilangake utawa ngilangake ha ing faqah al awaridhu apa pira-pira perkara kang anyar teko. Tetes menungso niki nak ningali tenggene hikmah salajengipun nerangake bilih sedaya menungso niku nggadahi napa faqah dzatiyah. Dadi fakir utawa kebutuhan, faqatun niku hajatun niku butuh. Iku kula jenengan sami butuhe akeh. Ana sing mboten butuh. Wonten sing mboten gadah kebutuhan, mboten wonten. Semua orang mempunyai kebutuhan masing-masing. Kebutuhan zatiyah sing bangsane zat niku hubungane karo awak. Karo awake menungso. Menungso niku butuh oksigen. Ya, saiki napa jenenge oksigen. Oksigen niku hawa ambekan nggih. Niku kebutuhan primer. Nek cara basane primer niku sing inti. Jadi kebutuhan paling inti sing ana tenggene awake menungso. Nah, iku jenenge faqah dzatiyah. Nah, butuhe napa kuwatah? Menungso iki butuh kathah. Niki jenenge primer, apa meneh sekunder. Sekunder niku sing sak njabane awake menungso. Niku yo luwih kathah. Nah, kebanyakan kula jenengan sami niku gak patek ngopeni kebutuhan primer sing inti ini gak patek didelok. Anggapane niku wis biasa, kados ambekan ngeten iki biasa. Hawane seger. Kok rasane mboten sekeca niku nalikane ambu-ambu sing gak enak. Atau sesek dadane utawa nek mungkin ini ambu iwak wis biasa. Dadi kaya wong anjuk niku nek dijak rene niku gak enak kabeh. Napa rasane ambune mboten sekeca. Karena gak biasa ambu napa terasi, ambu iwak di napa dipepe ngoten niku nggih. Nah niku nek gak biasa ngoten niku. Makane tenggene Quran niku diibaratake ngeten. Tiang niku nek sing angsal hidayah. Angsal hidayah niku tiang niki napa sadruhu niku penak. Awak dodone niku jembar. Jadi oleh hidayah ini dodone napa jembar ambekane lega cara basane ngoten. Tapi nek tiyang mboten asal hidayah niku kaya ya tasa'adu fis sama. Kaya dene wong niki munggah mara langit. Tiyang niku nek munggah mara langit mboten wonten alat bantune, alat bantu oksigen. Niku dekne iku megap-megap. Napa? Megap-megap. Ambekane entek, hilang. Karena teng dhuwur ternyata diselidiki di atas langit itu, di atas langit sing ana dhuwur niku oksigen berkurang. Ya, dadi wong nek mara mundur terus oksigen berkurang. Makanya nek kono numpak pesawat terbang. Nah niku nek njero pesawat niku ana oksigen. Wong jumlah sak menawa atusan akeh niku wonten oksigen. Nek oksigene ana pesawate bocor, seumpama kok bocor silik ngoten wae. Oksigene merembes. Akhirnya nopo ya penumpangnya kekurangan oksigen untuk muncul jenenge oksigen kok kondur sirah ini muncul. Nah, itu secara otomatis ketika oksigennya berkurang. Makanya
Tiang niku nalikane kok mboten angsal oksigen, uga ana sing iso diambekan. Nak tenggene darat ngeten iki nek ngene ngisor bumi iki enak, wong ngirup niku enak. Darane niku cocok. Dadi mboten wonten apa meneh nek ngene teng desa-desa ngeten iki Mbah, gunung-gunung ngono kok apa meneh. Dadi darane sik sejuk krana mboten wonten polusi. Ora ana sing napa sing bakar-bakar ya ora ana apa jenenge kendaraan sing akeh, wis gak ana polusi. Di udarane rada sejuk. Lah niki jenenge kebutuhan. Makanya faqatu kalakadzatiyah. Jadi kebutuhan kula jenengan sami niku hubungane karo zat sing ana hubungane kalian awak niku kuwatah. Niki nembe wau sing kula omongi lagi siji yaiku hubungane karo nak ambekan kok. Nah, mungkin dereng malih hubungan karo nan awak jerone ngene iki. Dadi ana getehe, ana apa jenenge dan lain sebagainya niku butuh butuh kabeh, ada semua membutuhkan. Ya, meneh wong butuh mangan, butuh ngombe dan lain sebagainya. Jadi kebutuhan-kebutuhan ini seyogyane napa kabeh iki sing nyukupi Gusti Allah. Jadi kabeh tanpa terkecuali kabeh sing nyukupi pangeran. Ana menungso sing iso nyiptakno oksigen, boten wonten. Ya. Jadi gak ana wong sing iso nyiptakno oksigen. Oksigen ini makhluke pangeran. Jadi udara sing kula jenengan sami hirup terus sing disedoti terus lewat irung ngoten iki. Niki ciptaane Gusti Allah. Gratisan. Ya, nek pun ngrasakno gak enake napa? Gak enake bayar oksigen ini pun nate tengene rumah sakit. Jadi rumah sakit ambekane sesek dikon tuku tabung oksigen. Yo tabung itu bayar. Jadi tabung oksigen ini dilebokno tabung ngoten niku karenan ilmuwan niku pun semoga duwe ilmu akhire ngoten niku. Nah niki regane pira wae nek dihitung subhanallah. Sakniki kula jenengan sami sehat awake yang bukane penak tanpa biaya, tanpa napa bayar, gratisan. Gak ono sing ditariki. Nah ini termasuk napa subhanallah. Jadi nikmat sing luar biasa, nikmate luar biasa. Makanya ngoten kula jenengan sami kedah bersyukur tenan. Karo pangeran sampai suudzon. Piye wae keadaane, piye wae susahe, piye wae tingkahe, kula jenengan sami tetep kudu husnudzon kali Gusti Allah. Aja sampai suudzon. Kabeh niku pancen ngoten niku urip niku mboten enak. Urip niku mboten sekeco terus. Urip itu gak pasti kok enak terus mboten. Hidup itu adalah ngoten ada kenikmatan, ada kesusahan. Ana sing nikmat, ya ana sing ora nikmat. Iku urip. Jadi kabeh wong oleh ngoten niku. Satu orang mendapatkan nikmat dan mendapatkan tidak nikmat. Atau nekmah nak tengene basa Arab niku nekmah. Nah, iku pasti. Nak teng donya niku ngoten niku. Tapi nak teng akhirat mboten. Akhirat niku satu-satu. Nak dekne gak oleh nikmat berarti oleh siksa. Oleh apa? Oleh sing gak nikmat, yaiku siksa. Tapi nak dekne oleh nikmat, nggih nikmat kok oleh. Nikmat rupane surga. Iku tok. Gak mboten wonten ceritane wong niku oleh loro iki, oleh surga, oleh neraka mboten. Kecuali pancen dekne niki pertama mlebu neraka sik. Karena syaratnya surga niku wong resik, ya. Syaratnya napa surga niki wong resik, awake resik, ya dosane ilang kabeh, mboten wonten gawan-gawan rusuhan, mboten wonten ngene awake. Akhire bersih sik. Nah, resikane niku mboten kok damel banyu mboten, tapi gawe geni. Resik sik neraka, resik sik kalian malaikat. Nah, mungkin resik lagi dilebokno surga. Dan itu nanti keputusan terakhir yaitu selawase. Sapa sing oleh kenikmatan, sinten sing asal napa mboten nikmat utawa neraka. Nah ini nanti keputusan final, ada keputusan terakhir saka Allah Subhanahu wa taala. Kantun kula jenengan sami milih sing putih. Tapi nek teng donya niku selagine kula jenengan sami saya urip teng donya niki isine niku ngoten niku, nikmat kali mboten nikmat. Kadang oleh kenikmatan alhamdulillah, ya. Kadang oleh kenikmatan ya alhamdulillah. Pokoknya lah nak wong sing iman nalikane oleh gak nikmat, gak enak niku tetep napa alhamdulillah. Tetep alhamdulillah. Jadi intine kabeh niku rasane dadi nikmat kabeh.
niku wong sing iman kali Allah Subhanahu wa taala, imane tenan. Ane wonten keterangan tengene Quran niku wa ibadur rahman. Ibadur rahman niku celukane wong sing iman. Timbal-timbalane wong sing iman niku apa ibadur rahman, kawulane Gusti Allah. Kawulane sing tenan ibadullah. Nah tengene pujian niku ibadullah rijalallah. Niku teng Quran niku benten. Quran niku ibadur rahman. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna. Jadi ibadur rahman niku nalikane mlampah teng bumi. Tegese napa nalikane urip nek donya. Tiyambake niku haunan niku hayyinan niku enteng. Enteng niku gampang. Gampang niku ringan. Ringan niku berarti gak duwe beban. Wong mlaku nek gak duwe beban niku yo enteng cepet tekane, cepet nyampe tujuane. Nggih. Contoh jenengan umpami kok mlampah kok kene mara kluthuk ngoten niku, gak ono nggawa apa-apa, nggih. Yo gak nenteng apa-apa. Niku cepet daripada wong sing mikul 100 kilo. Mikul 100 kilo kene kluthuk yo leren ping bolak-balik, nggih. Leren mlaku neh. Nek sing gak nggawa apa-apa ya langsung berno ae. Teko teng kene lho. Urip teng donya misal tiyang niku nalikane kok rumangsa gak ono beban sama sekali. Senajan toh permasalahane kathah, insyaallah dene uripe wis lancar, ya. Lancar mawon senajan sendatane niku akeh. Senajan toh napa permasalahane kathah, tapi anggapane niku enteng. Soalnya napa kok iso dianggap enteng karena napa ono sebabe, mboten kok langsung cucuk terus dekne gak tahu jawab, mboten. Tetep semua diselesaikan tapi dengan pikiran gampang. Karena alasannya yaiku napa dekne duwe Gusti Allah. Dadi tiyambake niku mikir aku duwe pangeran. Aku ana sing juru penyelamat yaiku Gusti Allah. Dadi kabeh selametno karo pangeran. Kabeh niku ditulungi kali Gusti Allah. Aku duwe juru penolong yaiku zat ingkang nulungi kula jenengan sami Allah Subhanahu wa taala. Lah tiang-tiang sing iman niku sifatnya model ngoten niku. Dadi pikirane kok nalikane kok uripe angel susah mikirno napa mikir iki terus mikir sedhilu wae. Langsung bakdo ngoten eling kali Allah Ta'ala. Eling kali Gusti Allah sing damel sedaya-sedaya niki wae. Sing gawe permasalahan, sing nakdirno kula jenengan sami nampi kesusahan, nakdirno kula jenengan sami nampa apa wae. Akhire dieling aku kudu pasrah karonan sing gawe-gawe iki kabeh yaitu Gusti Allah. Niki tiang-tiang sing iman niki ngeten iki. Mari kula jenengan sami nalikane butuh nggih. Nalikane butuh napa mawon kudu kula jenengan sami napa wa wurudul asbabi mudzakkiratun. Karena ketika orang membutuhkan sesuatu itu dia harus melihat ke sebab. Asbab niku sebab-sebab yang bisa untuk menyelesaikan kebutuhan-kebutuhan. Contohnya tiang niki butuh makan, wong iku butuh wareke lewatin apa makan. Niki sebabnya wong niki iso warek karena dene napa makan. Dadi makan niki mudzakkiratun, ngelingno kula jenengan sami napa jenenge marang-marang Gusti Allah sing maringi kula jenengan sami. Jadi sebab niki wau kabeh sing nekakno niku Allah Ta'ala ya, bima khafiya alaika minha. Karena kadang kula jenengan sami niku mboten angen-angen perkara ngeten iki ya. Jadi anggapane niku biasa. Rezeki niku dikira-kira sing olah niku awake dhewe. Aku oleh sakmene iku krana miyang iki, aku oleh iki krana iki. Ya iki dekne iki ndelok napa jenenge fakta mawon. Dadi pancen anane ngoten. Wong niku nak pengen oleh dhuwit ya kudu mergawe. Niku leres. Dadi nak pengen oleh dhuwit sing napa kathah ya kudu mergawe. Jadi niku dalane, nggih dalan wong oleh dhuwit napa mergawe. Tetapi kula jenengan sami wonten perkara sing kedah dieling bilih kabeh sing nekakno dhuwit utawa sing nekakno rezeki niku wau yaiku Gusti Allah. Kabeh niku wonten. Makane krana wonten pepeling ngeten iki ya sebab-sebab sing kula jenengan sami dadekno eling-elingan akhire wong niku saged mikir dene nalikane mergawe, nalikane berusaha napa mawon selain kula jenengan sami tetap berusaha kudu napa tawakal. Nah niki mriki temriku
tetep kula jenengan sami kudu napa tawakal. Tawakal niku pasrah, dipasrahno saestu hasile marang Allah taala. Contoh kados tiyang sing miyang ngoten niku mbae, wong miyang berangkat ngaler, lah nek dekne kudu piye? Ya usahane nu ngalor. Disiapno kali napa nggih, kabeh per kebutuhane ngalor iku butuh apa disiapno kabeh lajeng diambake ngaler. Nah, engko nek wis nuk lor apa-apa wae pasrahno karo pangeran. Nggih. Soale dekne mboten semeret apa sing nuk jero banyu iki apa isi. Nggene jero segara iki isine apa ana iwake ta ora niku mboten semeret. Kadang niku diparingi akeh kali pangeran, kadang nggih mboten. Wong kadang niku didelok ana iwake delalah pas ditawur gak ana apa-apa. Niku nggih nyata ngoten niku. Jenenge rezeki niku dereng wonten, nggih, dereng diparingi kali Gusti Allah. Mulai tawakal itu mriki. Nalikane tiyambake niku tawakal delalah butuhe kok mboten diparingi, akhire nggih mboten napa-napa. Nah, akhire mboten napa-napa. Ora ana piye-piye. Ya ora ngersula, ya ora nesu, ya ora ngamuk-ngamuk, ya ora piye-piye. Seumpama dene wangsul ngoten niku, Bang. Di permian ngalor bondo akeh, wis pokoke bondo solar, bondo napa bekalan dan lain sebagainya, Lalah mulai gak oleh apa-apa. Ya oleh mau 2 kilo, oleh mau 10 kilo seumpama. Wis modalnya mboten balik, rugi akhirnya. Lah krana dekne niki tawakal pasrah, paham bahwasane sing maringi Gusti Allah, ya tugase mau napa berusaha untuk mencukupi kebutuhan. Butuhe napa dicukupi, ya butuh mangan ya mergawe, akhirnya mergawe minyang mulai kok gak oleh apa-apa. Nah, nek dekne paham bahwasane sebab tiang niku iso nekani kebutuhan karena Gusti Allah, akhirnya biasa wae, ora ana apa-apa. Ya ora apa-apa, ya ora piye-piye, nggih. Mangsul wis pokoke biasa ngoten mawon kanthi duwe iktikad pikiran tengene pikirane bismillah aku sesuk tak balik neh. Mbok menawa nek saiki ora rezekiku, muga-muga sesuk rezekiku. Nah, niku tiyang sing tawakal niku ngoten niku. Dadi mboten muring-muring, mboten kok terus ngamuk serole digowoki ngoten ya. Oleh gak oleh tetep wae dekne santai, mboten nonton napa-napa. Nah niki tiang-tiang sing tenanan niku ngeten iki, tawakal kali Gusti Allah sing tenanan niku modele ngeten iki. Tapi nek tiange sing sak karepe dhewe iki ngoten iki. Sing disalahno niku ana wae, kambing hitamkan disalahno. Nah, padahal nak kabeh permasalahan niku nak seumpami kula jenengan sami oleh permasalahan niku sing kudu disalahno pertama ya awake dhewe. Dadi bima kasabat ayatin nas. Ya apa-apa niku krana sebab ya awake dhewe kan menungsone dhewe. Pados umpami kula jenengan sami mboten napa jenenge gak oleh along seumpama. Ana sebabe apa digoleki kurang apa. Ya, mungkin arahe kurang ngetan, mungkin arahe kurang ngulon atau kurang piye nggone kurang pas. Nah niki digolek-golek. Jadi apa yang salah dalam dirinya. Nah, ini termasuk jenenge introspeksi diri. Wal faqatu dzatiyatu la tarfa'uha al awarid. Lan kebutuhan sing basa dzatiyah niki wau sing wonten tengene awake menungso niku mboten saged diilangno kanthi kula jenengan sami njaluk tulung wong liya. Ya njaluk tulung padha menungsane. Awarid niku perkara kang anyar iki menungso ngeten iki makhluk-makhluk sing diciptakno kalih pangeran. Tegese sing iso nekakake butuhe menungso niku namung Gusti Allah. Ya. Seumpami kok wonten tiyang sing maringi niku wasilah. Sejatosipun cuma wasilah. Dadi wong sing kei bantuan ya ana wong susah dibantu niku wasilah. Bantuan itu semata-mata murni dari Allah, bukan dari dia. Nah, wong sing maringi niku aja sombong. Ya niku istilahnya temen. Wong nak ngkei dhuwit karo wong liya niku mboten nonton apa jenenge nak teng Quran niku alladzina yunfiquna amwalahum bi ghairi apa niku tiyambake maringi tapi mboten nonton menah, mboten nonton angen-angen selain Allah taala. Jadi wong maringi niku angen-angene napa mong Gusti Allah tok pengen maringi, pengen sedekah, cuma pengen arep-arep ganjarane saka Allah. Kok niku tok wong maringi.
Jadi aja sampai ngei wong terus di nopo dikai embel-embel. Kowe nak gelem tak kei, kowe kudu ngene. Kowe gelem tak kei, ya iki berarti ana arep-arep donya. Biasane model-model ngeten iki jarang ditampa kali Allah Subhanahu wa taala. Nek tiyang nak maringi ini mboten usah dikai embel-embel. Nek ora usah dikai syarat. Nah, nak dikai syarat niku berarti benten malih kecuali syarat sing sae. Dalam artinya ana wong sing ahli maksiat ya, Muhammad sedereke itu sinten. Yang baik kok mendem, ya, mendeman akhirnya gue harap ben piye carane saiki ben waras. Nah, akhirnya diparani piye ben iso leren kok mendem. Ya ora apa kok gak mendemne tapi tukokno sepeda motor. Semua syaratnya ngoten. Ya wis apa tak tukokno syarat aja sampai mendem nah. Nah, berarti wonten arep-arepen donya. Ya, dadi napa jenenge tiambake niku mboten mendem tapi kudu dikai sepeda motor. Nah, sepeda motor ini peparing, dekne ngeki sepeda motor nak diniati lillahi taala niku ganjarane akeh. Nah, tapi ana niate ben dekne mari ya, iku 50-50 setengah-setengah. Lah sing sae wong maringi niku asline napa? Wis gak usah duwe pikiran liya. Krana kabeh niku asline sing nggerakno Allah Subhanahu wa taala. Ane nalikane kula jenengan sami nak butuh nggih, kebutuhan napa mawon niku kedah nyuwun tengene Gusti Allah kanthi wasilah napa tawakal niki wau. Dadi berusaha ikhtiar ya, berusaha kanthi saestu mencukupi kebutuhan. Jadi wong niku mboten adoh saka kebutuhan. Dekne pasti butuh terus. Niku menungso. Wong urip niku butuh ya, mboten wonten sing gak butuh, pasti butuh. Butuh napa mau? Butuh mangan, butuh ngombe. Sing inti niku 3. Tenggene kitab-kitab niku wonten 3 kebutuhan sing paling inti. Kebutuhan paling inti niku nak teng Jawa niku diartikno sandang, pangan, kali papan. Niku kebutuhan 3. Jadi kebutuhan 3 niku kudu wonten. Wong iku kudu ana sandange, ana klambine. Klambi niku nutupi aurat, niku penting. Nah, niku nak klambi kok wonten sandang pangan. Mangane, mangan kudu butuh kebutuhan makan sehari-hari. Terus yang terakhir papan ini panggonan ini omah. Ya wonten omahe senajan to piye ana sing damel iyup-iyupan saka udan, saka panas. Nah, ini kebutuhan menungso sing paling inti nih. Dan semuanya ini sumbernya sang Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mawon kula jenengan sami termasuk yang ingkang ikhtiar kanthi tawakal dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'abdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana